Ada
Ojo lali mung janjine muga bisa tak ugemi tentreming hatiku winate janji tak ugemi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sak pecahe piye karepe malah ngirangake manis pembukane ning pahit dipungurine malah nganyelake sepi kurung bisa nendra aku dok ring wayang angger itu ati
nyong ini saiki piye karepe miranake manis pambukane ning pait dipemurine tansah mangkelake kenang apa batiten kani yo yo sudut dodo prapte sopan yo
Royo-royo tak sangka manten anyar omeh iya angon penekno limbing kuwi lun nyulun nyupenekno kanggo baso dot-dot iro iya wadon tiro kumitir badan ing pinggir kemono celupetono tak gosepo mengko sore mumpung padang rembulan mumpung jembar kalangan yo surah hore yo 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 awas bibit tanganane
Ha. Nggih. Wes. Nyak tenan. Nggih ya, Mas. Nggih. Iki rada medeni ya, Mas. Rada medeni. Berarti mengko saya medeni ya, Mas. Sing mengko bengi. Heeh. Sing lebar iki. Sing Luwe. apa? Oh, leren. Leren sik. Leren sik. Iki bare iki ngejak ayo sing ngejak leren. Piye iki leren apa ayo? Sita leren sita ayo. Wah, ayo leren. Oh, disapa cut apa iki? Nggih. Nggih, berarti kok Bapak ingin nembe angka kalih Mbak Titis nggih. Nggih, Mas. Ing sama kasih katur kalih Bapak Kalih malih. babak malih. Wes. Ana sik cewek, Mas. Ada Bapak Putri. Ada. Nggih. Monggo kanca-kanca. Nggih, oh Taman Asmara. Jare putus. Kuwi lho, Mas. Mimik mukane langsung Langsung kita mesak tenan. Oh, saja nangis. elek. Semoga kanca-kanca dipun garap. Nanti tekan esok kapan gonku mendem orang bisa turun. Nurji kepareng munggel kapadikan tiko gini sami calon sketsa angin pun apresian para putra angin pun beksa tubuli badipun wonten sambutan katur badan bopo ingkang minul ya papan tuwin panggenan katur kawula nyemanggaken sak sekabehipun sumangga. Salam lestari budayaku. Sabar sak pentara nggih Bapak Ibu sedaya.
nyebar godhong kara sabar sakwentara. Nggih, matur nuwun sanget para bapak ibu pamirsa sedaya panjenengan sedaya sampun kersa kregengaken wontenipun adicara pengetan ri dumadosipun Karuran Girikerto ingkang kaping 77 lan ugi upacara adat ngrawat Kalurahan Girikerto. Astu wonten ing wedal dalu punika kula panjenengan sedaya dipun rawuhi panjenenganipun Bapak Wahyudi Kurniawan selaku anggota DPR Kabupaten Sleman pramila kiprahipun beksa Seto Manunggal saking Tegal Panggung kasigeg sawetawis pinangka kagem atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Wahyudi Kurniawan. Pramila dumateng panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Wahyudi Kurniawan wedal lan papan kawula sumanggaaken sak cekapipun. Estu kalau nyuwun dhateng para pamriksa sedaya menggah ketertiban lan keamananipun monggo pun jagi sareng-sareng murih adicara pagelaran kesenian jadilan wonten ing wedal dalu punika samangke sak sampunipun beksa Seto Manunggal sampun paripurna kalajengaken kiprahipun saking kadang kula muda-mudi kuda manunggal saking Nang Sriler Girikerto. Dumateng panjenenganipun Bapak Wahyudi Kurniawan sumangga nggal tumuju wonten ing panggung kesenian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Niki sinten saya pengen door press niki mriki. Sehat sedaya warga Girikerto dan sekitarnya. Ya. Iki do anu tenan ora iki? Tenanan kita ya. Nggih. Bapak Ibu yang kami hormati, yang kami banggakan nggih warga masyarakat Girikerto. Yang pertama tentunya kami mengucapkan terima kasih atas undangannya pada malam hari ini. Yang kedua tentunya puji syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita masih diberi sehat walafiat tanpa kurang suatu apapun. Yang selanjutnya Bapak Ibu semuanya, kebiasaan yang sering diulang-ulang dari sekelompok masyarakat yang menggunakan cipta rasa karsa ini yang dinamakan budaya. Dan malam hari ini alhamdulillah di Kelurahan Girikerto ini sangat luar biasa. Bahwa ciri khas kultur sejarah yang panjang dari beberapa hari yang lalu disuguhkan di tengah-tengah kita semuanya. Dan ini menjadi kebahagiaan untuk kita semuanya. Untuk menambah kebahagiaan Bapak Ibu semuanya, hari ini yang paling mahal harganya apa kira-kira? Udah ngerti mboten niki? Sing paling larang napa niki? Niki kula betake oleh-oleh emas niki. Sinten sing kersa? Wela tenan lho niki emas dari Antam. Oleh-oleh saking Kromo Dangsan Lumbung Rejo Tempel.
Sing wani nyanyi Garuda Pancasila setunggal mriki. Munggah. Sinten non sewantun boten? Nggih. Mriki wonten sing wantun boten? Sing saking pancoh pundi? Wonten boten? Mang minggah mriki setunggal. Niki tak akan ngecek niki Pak MC niki. Asli boten niki. Jos asli, Pak. Neng meng cilik, nek gede ya remuk. Sinten sing wantun minggah iki? Nggih. Wawi wong Rama dangsan kuwi. Sinten sing wani minggah mriki? Kula paringi niki. Nggih. Wonten boten niki? Nggih. Kalau tidak ada yang berani kita lanjutkan nggih. Bapak Ibu yang kami hormati, tentunya malam hari ini malam yang penuh bahagia untuk kita semuanya. Saya membawakan oleh-oleh ini tidak hanya sekedar untuk kepuasan diri saya pribadi, tapi ini untuk mengapresiasi kegiatan yang dilakukan oleh Pak Lurah, Mas Dip dengan jajarannya yang sangat luar biasa. Ini menjadi salah satu hal yang tidak bisa dilakukan di daerah-daerah yang lainnya. Ini sebuah kekayaan kultur yang harus kita lestarikan bersama. Insya Allah kami siap untuk membersamai panjenengan semuanya, warga Kelurahan Girikerto, dan tentu ini menjadi momentum untuk kita semuanya. Tidak semua panjenengan kenal kami, dan kami diamanai oleh warga Tempel Turi Sleman untuk menjadi wakil panjenengan semuanya. Kami wajib secara fidusiari dadi untuk membersamai kegiatan-kegiatan panjenengan semuanya. Tidak hanya budaya, tidak hanya sosial, tidak hanya olahraga dan sebagainya, tapi ini menjadi momentum kita untuk bisa berinteraksi satu dengan yang lainnya. Bapak Ibu, ini arep dijiko ora iki kira-kira? Sinten iki sing arep munggah? Nggih. Sini adik. Mriki Bu, mriki, ngajung mriki. Minggah, kula tak medun ra apa-apa. Terus wonten 3 kok. Tenang mawon. Kok, Bu. Saat ini ben kajenge lari